Ah, bro, ki berhubung acara sudah selesai, ki aku ngiras delok pari, bro. Delok pari. Kene iki lho, bro. Parine kayak ngene iki lho, lemune ngeten kae. Pari arang-arang ki lho. Iki parine buwo kok iso. Iki parine iki lho. Nah. Delon kok ngene iki lho, bro, wis kuning-kuning. Nek pariku ning kono kae, bro. Ning kidul kono lho engko. Pak Demoden matur sembah nuwun nggih. Iya, lagi lho bulurah kon nganu dhewe iki lho. Mas Doni debengi mancing karo aku. Gak lah popo bluk. Nek gak nganu. Bon Agung. Budal mancing nah. Nggih mengke event. Engko bengi ya budal neh to. Lah wong sing sik pancing wis kenek kok jek mancing jen piye to jen. Kae kan mancing iwak Hiburan kan. iwak gedhe to. Lah mancing wis kenek jek mancing ae. Wis bro ki Lekmat arep delok pari, ngiras delok pari, ngidul kono delok parine Lekmat. Sik Pak ya, matur suwun Pak ya. Pak Lurah. Dalem Ya ngono to sing anggaran aja ngumpeti ngono kete. nganu banyune kono. Heeh. Nggone Mbah Jamari ki lho. Iya. Du sing nyetan lho pojokan nggonku. Oh pojokan nggonmu kuwi. Kuwi nek anu diomongi kono jemput. Oh, siap bos ya. Jopo ya ora apa-apa ra mbok omongi sompen. Heeh. Nggih, Pak. Wes nyate wis kabur kajate lah. Nah. Wes ngene kabur kajate. Kakak mawon nggih niku pun diniyati medhil. Parine wis Pojokanku kuwi. Iya ya dalan banyu sing kok Kene morong ulon iki to. Bendung ora digo apa-apa. Ora digo apa dibendung. Banyune gak iso milih. Bener terakhir sak. Oh iya kok karo juga beda ya, Pak. Motor macet gitu ya ya. ya Allah nek melar Pak. Ngene iki lho motor nek wis tuwek ngene iki lho, Bro. Yes, Bro ki arep delok sawah sik. Pripun? Oh, ayo. Oh, iki karo Pak Lurah kok. Oh ya, kon ngeten Mbak Rin. Apa? Motor napa to? Oh, iki lho Pak iki. Iki Kucingnya ngene Mbah. Mbak, syaratnya ijolan. Ijolan kan aja kesampean. kon ijo berkate. Arep delok sawah aku sih. Heeh. Kucingi rono. Wis rono. Kowe lah terus tepake bledus, nang aku. Ngene sapa? Nerban jane. Oh, Nerban. Terus aku rene lagi nek. Oke, kon ya lu ternak dulu. Aku ngono. Mana ndak gendek kan. Ya baring dadi pondok ngene to, berkat baring ben gowo. Ya Allah. Jolan, Mbak. Iya dijol, jolno. Ya suwan ya. Heeh, iya. Nggih, nggih. Pun Pak Lurah matur suwun. Go Pak Lurah riyen, Pak Lurah. Alhamdulillah. Acara wis bar karek delok pari. Wong wis bodho mulih aku delok pari sik. Wah ngenteni telung sasi berhasil gitu. Gak kena halangan alhamdulillah. Sebagian hijau pakai diplok gitu.
Lah gak melok slametan. Piye? Ngerti ngoten lho. Oh alah. Nek sing ngomong. Pun bado. Lah wau ngelempak teng mriku kok kadang merono pripun to? Lah yo acarane nek ora ngerti ku melu. Oh, nggih mboten napa benjing. Ya. Sok Jane nek komunikasine apik ngono nambah sarame ya. nggih. Lah mboten mireng e. Kula nek nyadari nggih Dik dalu lho, Pak. Oh alah. Nek dalu niku nembe disajari nduwadak kula. Jane kene iki gawe nek grup ngono nambah menak ya. Oh, nggih, nggih, benjing Dik damelne. Jane no gawe nek grup ngono wis. Heeh. Nah, Pak Grupan sing garap bengkok lagan. Nek informasi piye-piye nek iso bedo komen. Heeh, iya jane, Mbak. Heeh. Mun ningali wau. Pun. Pun bias to ya. Alah lah ngoten niku duka niku. Oh. Lah kula yo nembe ningali niki lho. Pun kowek ngene. Sak joke arep bodho niku dereng ningali. Nembe mantuk keng Ponorogo. Ngoten. Nggih. Nggih minalai sini ngoten lah. Nggih. Minal aidin wa faidin nggih, Pak. Sami-sami. Nggih. Pun Bang. Nggih, monggo. Jadi medhil ngene iki duwe grup napa jan iso rame ae. Ketemu karo penggarap tanah kas desa wong desa Luwara. Nah, sudah sampai, Bro. Ini. Ini, Bro. Ini sawahe mat, Bro. Ini rong kedok iki sak kedok sak anu seprapat ki teko kono kae teko pring adek kae. Iki karo kuwi, Bro. Wis cara ngono wis bangcuk iki, Bro. Iki arek nunggone seminggu wis bisa dipanen iki. Iki. Alhamdulillah gak enak alangan popo. Muga-muga ora ambruk, Bro. Ini iki nyemprat mbok semprot apa ya to, Mbah? Reno-reno piye to? Sak enake obat pokoke mbok tumplek-blek ning kene. Yes. Iki mulane cek bodho minal aidin wal faidin ya, Mbah. Mbah. Pokoke seneng apa obat wis disemprotne ben parine apik. Oh iya Mbah Nur ya. Heeh. Iki lho nggone Mbah Nur lagi biah, Bro, cara nganu lagi arep dingkluk saloke. Heeh. Trah yo pari jeru cara nganu Mbah ya. Pari jeru. Pari jeru. Lah iki sing nggone Mbah Jamari malah wis sar garing. Garing. Heeh. Yes, gak apa-apa, engko ra ndang nututi Mbah Nur ya to. Ya pokoke lah. Parine runtun wae. Heeh. Iki lho pari ampuh men iki pari apa iki jenenge? Serang bentis, Mas. Iki serang bentis. Serang bentis sudung. Diarani sudung iki ngene iki lho, Bro. Pari diarani sudung iki godhonge iki ning dhuwure parine ning isore iki jenenge sudung. Nek wong kene ngarani sudung. Sudung parine. Jan, ya. Sudung. Terong barang kok berngunduh bojo. Terong bodho sak gentong-gentong ngene lho, Mbak Nur ya to. Ya. Terong sak gentong-gentong. Biline sak kendi-kendi jarene. Terus yo cik bodho. Lha iki lho apik tenan parine iki, serang bentis iki. Gak enek sundepe yo aneh. Tapi godhonge lowomune Yo, tenan. Iki cara ditandure sawah lor jan mathuk, Mbah. Iki. Iki. Iya. Ditandure sawah nggonku sawah lor sing nggon andeng wit-witane mathuk. Soale sudung emprit gak
iku. Gak ngerti. Heeh. Ya ngomong-ngomong nggo rokok apa ora? Nggawa to Mbah Kangkon. Ah, ya ngono to. Oke, lagi. Enggak Mbah Nur. Duduti sing mau enas. Iki kancaku, Bro. Mbah Nur iki kancaku ning sawah anggeranu tok-taklik karo aku nek mopok wis guyon wong loro kare. Wong loro taktuk-taktuk. Ayo Mbah Nur, ayo mulih laut. Wayahe laut ya. Ayo. Iki omahe cedake Pak Blotong family. Ah, dalan masuk blotong. Nah, dalan masuk nggone Pak Blotong family Pak Nur iki. Yes, Pak Nur aku tak arep delok pariku sih tak ubengane. Ya kudu. Ora abdol nek gak wis teko Kudu diubengi. teko sawah nek gak ngubengi pari gak abdol ya. Iya, kudu diubengi. Yes. Yes. Jangan barat diubengi. Iya Mbak Nur ya. Mari ini bodoh sudung-sudung serang bentis. Lah iki sing telu wolor dawa-dawa iki pari apa Mbak Nur? Pari opo kuwi ya? Lah ya. Apa anu kuwi? Cibatu kuwi. Kira-kira Ya cibatu apa sirang anu? nek ndelok nganune kaya cibatu. Cibatu apa Jepang? Mbah, kok dawa-dawa. Tapi ulenane yo warang-arang, Mbah. Dawa-dawa lagi. Tapi ulenane iki anu. Jarake gange pari iki adoh, Bro. Ah Jepang to ya? Iya, tapi jarak gange pari iki wadoh. Ombo. Iya. Heeh. Tapi yo apik kok iki termasuk. Ya cuma walang sangit ngono ae. Iya. Cuma aku yang Ijik nyedoti terus lho. Nggonmu ki kudu sing semprot walang sangit ki 2 dina pisan apa seminggu. Pokoke seminggu pisan lah. Ndang iku. Dan nek nggonku kan wis dingkluk wis gak saman. saman. Kuning iki saman. Heeh. Yes, tak tinggal sik Bano. Bengono. Yo. Tau bengane, Bro. Oke. Iki lekmat nandur bares jenis pari 32 gajah. 32 gajah. Ben tak tandur ning sawah lor sebagian kakan leh wabuk ya lemu, Bro. Kakan abuke rubuh ya sak kloso ya ora kabeh saiki. Iki rabuke terah tak sudo, Bro. Ya ngene iki setengah lemu ngene iki. Ning kene pari lemu halah ambruk ning kene. Yes, alhamdulillah metu parine, Bro. Yes. Leh maringi rezeki Gusti Allah ya ngene iki ya disyukuri lho iki lho ya wis ambruk. Diuntili karo anakku. Ambruk saithik ndek iki wong moroke nguntili iki, Bro. Alah ya ambruk. Kayak ngene wis ambruk. Udah ambruk saithik. Semoga-moga ora teruntun ambruke. Iki ditambah-tambahi karo anakku ketoke di anu, Bro, di apa? Tambahi abuk ketoke. Di sebagian ya wis kuning sing abuke gak patah akeh wis iso kuning. Ngubengi pari. Ya. Iyalane ambane sampene malih. Gak tak delok pirang dina bodho sampai iki 5 dina. Gak delok 5 dina wis kuning tibake. Ya alhamdulillah wis ndang iso panen. Sing dhuwur lemu. Jenis 32, Bro.
Kuwi kurang luwih seminggu ya wis kena dipeki, Bro iki. Kilo maring ini kilo Bro. Ketrak walang sangit. Jadi iki parine ireng-ireng niki disesepi karo walang. Aduh. Ya sebagian yo gak. Ya sebagian dipangan tikus, wong tikus ki yo gak iso nandur. Ya mangan sithik-sithik gak apa-apa, yang penting sing duwe dibagi. Bengi kutha Surabaya madesa jebulane ranana alalale nene no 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 na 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 la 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 lene la la tekenyar la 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 le la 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 lela tresnani ning no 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 kelinci ucul kayak gending ketoke na na ra na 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 nana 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 nane lala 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 yes bro iki berhubung aku wis teko puncake dol-dolane sawahku iki sawah bengkok bro sawah bengkok tanah kas desa Wombo bro di sak rono kae. Rono kuwi rono ke sampai sak rono. Mbuh totalnya ada berapa hektar enggak ro aku. Yes. Iki aku tuku tahunan. Harganya bervariasi sing sebelah kene iki harganya 3.000. Lah sebelah kono kae ada yang 3.500. Pokoknya ya ada yang 3.000 ada 3.500. Ki sementara ki sing ngelola ki jek wong jowo bro kemarin wong nggone dhewe gak gelem garap soalnya bar di kolam kae di apa tanahe di ratakno meneh kan bekas kolam biyen diratakno ya sing gelem garap wong jowo ya, saiki kan perjanjian ada 3 tahun iku 3 tahun iku sing ngelola kita wong desa dhewe bro wong Nongorjo dhewe. Iki tak delok infone bro, info dari Bulog kuwi kemarin itu harga padi itu sekitar 6.500 info dari Bulog. Tapi kenyataannya penjual-penjual itu penjual lokalan membeli dengan harga 6.000 sampai enggak neng kene regane ada yang 62 63 sakmono kuwi lokal baku lokal iki. Kemarin panen sawah lor aku sempat tak dol ning penjual lokal itu 64. Tapi nek sing nggawa sing membeli Bulog langsung kuwi bisa 6,5 6.500 engko rencana ya panen raya ki ketoke karo kelompok tani kene ya arti celukne Bulog bro jadi panennya iso bareng kudu iso bareng terus ada memenuhi pirang hektar wih berapa ton segampangane sak rete nek 11 ton kuwi nek 11 ton Bulog ketoke gelem nuku 6,5. Wis bro, ngono bro yes. Iki Rekmat wis ngubungi Pari. Yes. Kene videone tak akhiri. Yes. Assalamualaikum.
warahmatullahi wabarakatuh.